Pilek. Apa tenan to? Pilek badan rada panas ngono kok ya. Nggih niki ngaturaken wilujeng dalu. Jan tak salaman sik yo. Karo sapa lho? Salaman karo bapak. Masa aku jeres, masa kok jeres piye ngono. Salaman sampeyan kae yo ora wektune entek to, Dik. Bapake sing teng ajeng. Ora salaman barang kok dipek wong neh wengko, ndek bar dipek no koke. Ti geleman soalé. Ti. Heeh, pripun? Derek seneng kanca-kanca CMD iki saiki kompak. Lah nggih kompak. Garapane ya apik. Heeh. Gendingane ya mapan. Nggih sae. Iki Alhamdulillah aku ya teko kene lho, Mbak. Lah ya iki enek pamundutan, kangene ati diaturke sik. Saking sinten, Kang Mas? Saking Mas Agus. Mas Agus. Iki juragane Bekonang lenggahe wonten mriku. Oh, pundi? Nang ngarep kowe kok. Oh, nggih. Kok ngersake kanane mesti maju. Oh, ngoten. Oh, nggih, monggo. Monggo, Mas. Digarap ngati langsung. Cokek Mania Dapita. Monggo ingkang badhe suka parisuka ngregeng swasana monggo. Pakde Kuna Glong wilujeng dalu. Bisa sepuhku Mas Harjo. Nggih. Kagem Bogang. Kabewan Bogang Mas Ali sak rombongan. Pak Harman monggo. Mas Agus monggo. Sawitu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku. Karepmu ora pamit yo karepmu. Duh wong ayu pepujanmu ati susah kangen sliramu. Tenan wong ayu lahir batin aku ki. Beda yo karepmu, ora beda yo karepmu. Wengi tak anti-anti ati susah nunggu kowe bali. Bali yo karepmu ora bali yo karepmu. Rasa kangen ra bisa mari ya mung tutik kang bisa nambani. Mas Gundre CMD Cokek Mania Dapita bergoyang solo Mas Agus monggo Mas Agus Bekonang tak keol tak kendil
rasa kangen tapi somari yo mung tuti kang bisa nambani. Mbak Bogel nih Mas. Iya, Dek Tuti. Mas Agus ini yang pundi to Mas? Iki lenggahe karo Mas Harman, Mas juragane KWN. Oh, berarti ning ngarep kono nggih. Iki lho keluarga besar KWN iki ya rawuh. Lah nggih sudah SSCI rawuh, Bugang rawuh, Bugang ya rawuh. Senja rawuh. Nggih, napa nggih senja? Sampun. Lah iki senja iki. Berang-berang. Heeh. Nek kowe rasa salaman, Ora usah. bolak-balik arep salaman kowe iki. Aku ora penak. Nyanyi-nyanyi wae. Wah, angger anu gampang ilang soalnya kok. Angger salaman karo wong iki ketut iki lho. Ora ya, Mbah. Ki mergo kahanan nek aku ketut. Aku kuwatir nek kowe kuwi. Ya wis berarti tak openi ngoyo-ngoyo angger salaman karo wong ketut kok. Tenane. Ngati-ngati karo piyai-piyai kene iki. Aku ketute karo Mbah Bogel wae. Tenane. Heeh. Awam panas ote. Oh, Mah, pilek aku, Mbah. Kowe panas ora? Tangane ki jan. Mas. Aja Oh, wae. Kepareng kantor ya Dek Tuti, Mas Agus ngersai kangene ati. Kita kembali ke masternya of ceremony CMD monggo. Ini begini, Mas Complong. Mas Bogel begini. Karena banyak tamu undangan yang hadir dan panitianya sibuk dengan sendirinya.